Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khususan jami'il musannaf dan ustadzina jami' masyayikhna jami' muallimina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'dah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala sendika sapa Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri iki termasuk golonganipun tabi'in. Bukan sahabat tapi tabi'in. Samantunipun sahabat. Rahimahullah, rahimah muga-muga melasihu ing Sufyan Ats-Tsauri sapa Allahu Gusti Allah. Ngendikane ngeten man utawi sapane wong iku aksara ngakeh-akeh sapa man min dzikril qabri saking eling kubur wajada mongko nemu sapa man hu ing kubur rawdhatan ing pertamanan min riyadil jannati saking pira-pira pertamanane swarga. Waman lan utawi sapane wong iku ghafala sapa man anhu saking dzikril qabri wajada mongko nemu sapa man hu ing kubur khufratan ing luangan min khufarin nirani saking pira-pira luangane pira-pira neraka. Terus ngendikane Sufyan Ats-Tsauri golongane tabi'in. Ngendikane ngeten, sapa wonge ngakehno eling kubur niku mangke nalika pejah, nalika mati niku mangke kuburane niku dados pertamanan saking pertamanane swarga. Dados tiyang niku no eling kathah eling kubur atus persiapan. Tapi sawang sule nek tiyangku delalah lali, yo lali delalah. Kaya sing dipentingno niku masalah teng donya, ngoten. Lali bakal ana kubur, dan niku make kuburane dados luangan saking pira-pira luangane pira-pira neraka, ngoten. Sampun Waruya lan diriwayataken an Ali karramallahu wajhah saking Sayyidina Ali karramallahu wajhah annahu satuhune Sayyidina Ali iku kala sendika sapa Sayyidina Ali ngendikane fi khutbatihi ing dalem khutbah Sayyidina Ali. Isi khutbah ngeten, ya ibadallahi pira-pira kaulane Gusti Allah al-mauta elinga sira ing mati laisa ora ana iku minhu saking maut apa fautun pot in akamtum lamun jenengake sira lahu marang maut akhoda mongko ngalap apa mautkum ing sira kabeh wa ing farartum lan lamun lumayu sira kabeh inhu saking maut
adrakukum adrak mongko nemu apa mautkum ing sira kabeh. Terus wonten riwayat Sayyidina Ali mantune Kanjeng Nabi niku nate ngendika teng khutbah isine ngeten, ya ibadallahi pira-pira kaulane Gusti Allah elinga sira ing mati, elinga sira ing mati. Ora ana pote, ora ana enteke, ngoten. Lamun sira iku jenengake, maksudnya wis nggawa persiapan, ya mesti engko dianak. Mesti engko ketemu mati. Semono uga lamun sira iku mlayu, lumayu saking mati, ya mesti engko ketemu jenenge mati. Ngoten. Niku isi khutbah Sayyidina Ali. Mulane nika nuwun sewu niki wonten teng kitab nika Majalisus Saniyah. Kitab Majalisus Saniyah niku wonten cerita. Ceritane niku zamane Kanjeng Nabi Sulaiman. Kanjeng Nabi Sulaiman niku gadah tamu. Nah, tamune niku diantarane ku wonten tamu niku tiyang niku janjane ajeng mati. Kacak gampangane nggih, mboten dangu niku jatahe mati tiyang niku, ngoten. Pertama tegene Kanjeng Nabi Sulaiman. Lah ten mriku delalah malaikat Israil. Malaikat sing nyabut nyawa niku bingung. Bingung lho, iki kok ijeh mertamu tegene Kanjeng Nabi Sulaiman iki jatahe iki wong iki mati kurang sedelo entas. Padahal nggone mati iku adoh. Nggone mati niku teng India, teng Hindi, ngoten. Teng India. Nabi Sulaiman teng pundi? Nabi Sulaiman teng Palestina, yo tepi, ngoten. Malaikat Israil iku bingung, ngoten. Terus akhirnya malaikat Israil niku mertamu tegene Kanjeng Nabi Sulaiman wujud menungso, ngoten. Terus malaikat niku nggih kadang-kadang nggih wonten sing saged niku wujud menungso. Kados malaikat Israil mertamu tegene Kanjeng Nabi Sulaiman. Kanjeng Nabi Muhammad piyambak nggih nate dirawuhi malaikat Israil bentuke menungso, ngoten. Lah butuhe malaikat Israil rawuh tegene Kanjeng Nabi Sulaiman niku ngandani nyanjani iki tamune sampean iki, ngoten. Tamune sampean iki sedelok engkas sama sing arep mati, ngoten. Kanjeng Nabi Sulaiman disanjani kali malaikat Israil, ngoten. Lah nalika mertamu niku, lah delalah sareng kali tiyang niku dilirak-lirik tiyang niku, ngoten. Boten sumerep nok iku apa jenenge tiyang niku dilirik kali malaikat Israil sing bentuke manungsa, ngoten. Terus akhirnya rawuh niku nyanjani terus langsung pamit, ngoten. Iki tamune sampean iki ono sing jatahe sedulur pas mati, ngoten. Terus delalah tamu niku tanglet teng Kanjeng Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman sinten niku wong? Lah Kanjeng Nabi Sulaiman jawab, iku mau malaikat maut, malaikat mati, ngoten. Lah tamune niku delalah ngeten. Wah, kaya medeni nggih. Kula cek wedi. Wedi mulane mau kula dilirak-lirik. Mun ngeten mawon, kula wedi kula teng mriki wedi. Mun jenengan sunaken teng niku Gusti Allah. Kula supados niku mboten teng mriki. Mun jenengan niku gadah mukjizat kathah termasuk diantarane niku saged niku gadah kendaraan angin. Kula nyuwun sing tempat sing tebih. Kanjeng Nabi Sulaiman. Lho, kok njaluk renato? Nggih, saestu kula kepengin sing tebih, mboten teng mriki, ngoten. Terus mendi? Teng India, ngoten. Delalahe ngoten. Terus lho, ora sampean pikir sik, nggih teng India mawon, teng India kula sing tebih mawon. Kula wedi kalih niku wau malaikat niku, ngoten. Terus akhirnya kalih Kanjeng Nabi Sulaiman niku Kanjeng Nabi Sulaiman itu termasuk Kanjeng Nabi sing niku nggadahi mukjizat kathah, termasuk diantaranya kendaraane nggih angin, ngoten.
jin setan mawon do tunduk teng Kanjeng Nabi Sulaiman. Akhire numpakane niku teng India. Nah, teng India niku mbok dipethuk dipapak kalih malaikat Israil ngoten. Malaikat Israil sing bingung lho. Delalah niku langsung dicabut nyawane teng mriku. Padahal karepe niku mlayu wedi teko malaikat Israil menjatahi teng mriku. Sampai malaikat Israil bingung. Lho kok jenok kene iki kono ring India iki kok perjalanane ndak entek ngoten. Lho delalah kersane Gusti Allah ngoten. Lah niku teng kitab Manjari Susania wonten keterangan kados ngoten. Terus niki jelas ngendikane Sayyidina Ali, tiyang niku boten saged menghindar kalian mati niku ngoten. Sampun ngendikane Sayyidina Ali teng khutbah niku, al-mautu utawi mati iku makudun den bundeli binawasikum kelawan embun-embunan sira kabeh ngoten. Ngendikane Sayyidina Ali pati niku mesti wis den bundeli ana kabeh bun-bunane manusa ngoten. Fan najatu mongko amriya sira ing slamet, an-najatu amriya sira ing slamet ngoten. Mulane nek roh pati iku wis dibundeli ana bun-bunan, mesti ana ngoten. Mesti mati. Mula golek slamet sampai dibulan-baleni cepet bae. Alwaha enggal-enggalo sira, alwaha enggal-enggalo sira ngoten. Cepet-cepet golek keselamatan teko pati. Pati niku wis ditentokno nang ndi, nggone nang ndi ae pun ditentokno ngoten. Pun ditentokno. Mulane enggal-enggal golek keselamatan. Boten penting matine nang ndi, sing penting matine slamet, maksudnya di husnul khotimah. Niku pun ditentokno, delalah niku ngoten. Pun fa inna wara'akum mongko setuhune iku tetep ing dalem mburi sira kabeh. Taliban iku goleki utawa nuprih hasisan kang enggal ngoten. Terus mati niku wis nok mburinan ngoten. Mesti luru. Dina lur wa huwa utawi taliban iku al-qabru kubur ngoten. Terus pun dinteni, yang dinteni kalih mati. Sing dimaksud taliban hasisan ku nggih menika kubur, wis dinteni nang kubur. Ala eling-eling wa innal qabra lan setuhune kubur iku raudhatun ana taman min riyadil jannati saking pira-pira tamane swarga. Au khufratan utawa luwangan min khufarin nirani saking pira-pira luwangane pira-pira neraka ngoten. Khutbah Sayyidina Ali eling-eling kubur iku ana pertamanan saking pertamanane swarga lan uga ana luwangan saking luwangane pira-pira neraka. Ala eling-eling wa innahu lan setuhune kubur iku yatakallamu guneman apa kubur fi kulli yaumin ing dalem saben-saben dina salasa marratin kelawan 3 ambalan ngoten. Terus khutbah Sayyidina Ali eling-eling kubur iku ngomong terus sedina iku ping 3 ngomong ngoten. Fayaqulu mongko ngucap apa kubur. Ucapane ngeten, gunemane kubur ku ngeten, bendina ping 3. Ana baitul zulmati, ana baitul wahsyati, ana baitul didani. Maknane ana utawi ingsun iku baitul zulmati, omah peteng. Ana utawi ingsun iku baitul wahsyati, iku omah kanggone wong gersah. Ana utawi ingsun iku baitut didani, omahe sindak ngoten. Terus ucapane kubur sedinten ping 3
Niku ucapane ngeten. Aku iki nggon sing peteng. Aku iki nggon sing wong sing do gersah, wong sing do sambat-sambat. Ngoten. Aku iki omahe wong sing do dipangani sindat, set. Ngoten. Niku ucapane kubur ben dinten ping 3 ngoten. Ala eling-eling wa inna wara'a dzalikal yaumi lan setuhune ing dalem burine mengkono-mengkono dina yauman ana dina asyad kang luwih banget min dzalikal yaumi saking mengkono-mengkono dina. Terus khutbah Sayyidina Ali ngeten, eling-eling engko sak burine dina iku ngoten. Dinane kubur alam barzah iku engko ana dina ngoten. Ana dina sing banget ngoten. Gampangane nggih banget larane. Yauman ing dalem dina yusibu wanen fihi ing dalem yaum sapa as-saghiru bocah cilik wayaskuru lan mendem fihi ing dalem yaum sapa al-kabiru wong tuwa utawa wong gedhe wa tadhalu lan ing dalem iku dina ana wong kang lari sapa kullu murdiatin saben-saben wong kang musoni amma saking barang ardoat kang musoni sapa murdiah watadau lan babarake sapa kullu dzati hamlin saben-saben wong kang duweni wetengan hilyuha ing wetengane kullu dzati hamlin. Terus khutbah Sayyidina Ali eling engko bakale sakwise alam barzah gampangane ngoten alam kubur ana sing luwih nemeneh ana dina iku bocah cilik langsung metu wani. Terus wong tuwa-tuwa iku bakale kaya wong mabuk, wong mendem, ora sadar, padahal mboten mabuk. Ngoten. Terus tiang-tiang kudu lali nek nyusoni anake. Lali karo anake. Ngoten. Gampangane dina iku wong nyusoni sing jenenge Nyong Sewu. Tiang sepah estri. Wong wedok sing lagi nyusun mesti sayang-sayange ring anak. Gampangane nek cara nyawa dijiko niku lho milih wis aku ae aja anakku ngoten. Niku nek tiyang estri lagi nyusun ngoten. Lah teng dinten niku lali nek dhek nyusoni, anake iso diuncalno ngoten. Lali ring anake. Lah teng iku dina wong meteng langsung keguguran. Gampangane hamile iku langsung gugur ngoten. Niku dina saking sing medeni sak mantune alam barzah ngoten. Wataro lan ningali sira annasa ing manusa iku bisukara kelawan pira-pira wong kang mendem. Wa mahum lan ora ana utawi manusa iku bisukara wong kang mendem. Walakinna adaballahi lan tetapine utawi siksane Gusti Allah iku syadidun banget ngoten. Lah teng mriku bakale menungso iku do mabuk padahal mboten mabuk. Mergo napa? Mergo wonten siksane Gusti Allah nggih menika dina kiamat. Dina kiamat sak mantunipun alam barzah niku mangke tiyang ahli kubur ditangekno niku mangke wujud niku dina kiamat sing medeni kados ngoten niku cah cilik langsung wanen wong tuwa mendem wong sing nyusoni lali karo anake ngoten wong sing hamil langsung keguguran wong-wong iku ketok kaya do mendem dhewe-dhewe padahal mboten mendem. Mergo saking niku agenge siksane Gusti Allah. Teng dina niku wong mati digugahi nika. Dados menawi sampun wujud dina kiamat, tiyang sing teng alam barzah kontani kabeh. Ngoten.
niku dina sing medeni sampai malaikat iku do wedi kabeh mergo pun wujud dina kiamat. Mboten enten makhluk sing mboten wedi dina kiamat niku luwih banget daripada niku alam barzah, alam kubur. Nah niku khutbah Sayyidina Ali ngoten. Ala eling-eling wa inna wara'a dzalikal yaumi. Setuhune ing dalem burine mengkono-mengkono dina narun ana geni. Harruha utawi panasen nar iku syadidun banget. Wa qruha utawi telengin nar iku ba'idun adoh. Wa hilyuha utawi pepaisen nar iku hadidun wesi. Wa ma'uha utawi banyune nar iku sadidun nanahwu. Laisa ora ana iku lillahi kedue Allah fiha ing dalem nar apa rahmatun rahmat utawa welas asih. Lanjutane khutbah Sayyidina Ali eling-eling engko bariku ngoten. Gampangane bar dina kiamat. Iku engko ana sing jenenge geni. Geni sing panase banget panase. Lah iki menika wujude akhirat. Wujude akhirat. Dados mantun alam barzah terus kiamat. Niku wonten teng akhirat. Niku geni. Geni niku panas. Mulane bandingane geni akhirat niku 70 kali lipat panase geni donya. Menawi teng donya niki gampangane niku ana wonten gunung berapi sing meledos. Niku lava niku panase banget panase. Dados wonten daging dilebetaken teng mriku langsung ilang karek balunge mawon saged ilang saking panase. Lah niku benjang teng akhirat boten ngoten niku 70 kali lipat panase. Banget panase. Ngoten. Nek panas kompor niku nembe nek cara hitungan niku paling nggih 100 derajat. Nek sing kanggo ngobong niku wesi-wesi baja sepira leleh niku 1000 derajat. Ngoten. Lah nek teng akhirat iki luwih dados derajat. Ngoten. Niki teng akhirat panas bakal ana geni sing panas. Terus telenge, ngoten. Telenge iku jerone iku adoh. Mulane keterangan ning kitab Nasaihul Ibad, neraka niku. Nun sewu neraka niku watu dijegurno teng neraka. Niku 70 tahun nembe dugi. Saking jerone. Ngoten. Niku teng neraka, bakal sak mantunipun dina kiamat. Wa khilyuha. Dados pepaes niku wesi-wesi ngoten. Biasane yo wesi-wesi sing panas-panas ngoten. Teng akhirat niku. Terus umben-umben banyune niku nanah wong. Dados nanahe wong ahli neraka sing do diobong sampai donanan yo iku umben-umbenane. Ngoten. Niku khutbah Sayyidina Ali ngoten. Lah teng mriku boten enten Gusti Allah niku gadhahi sifat welas. Rahmat niku welas. Saaki. Gusti Allah pun boten saaki. Niku teng khutbah Sayyidina Ali Fabaka moko padha nangis sapa al-muslimuna pira-pira wong Islam ngoten. Bukaan kelawan nangis sadidan kang banget. Nalika Sayyidina Ali nerangno ngoten niku, tiang-tiang Islam do nangis beguguk. Ya Allah Gusti nangis. Nalika Sayyidina Ali nerangaken iku dina sing paling medeni. Dados sak mantunipun alam barzah terus wonten dina kiamat, wonten teng akhirat pengadilan Gusti kados ngoten niku. Ngoten. Lah mantun para sahabat niki do nangis. Yang Islam do nangis nalika Sayyidina Ali khutbah faqala mongko ngendika sapa Sayyidina Ali. Wa inna wara'a dzalikal yaumi
lan setuhune ing dalem burine mengkono dina jannatun utawi ana swarga arduha utawi ambane jannah swarga iku as-samawatu kaya ambane pira-pira langit wal ardu lan bumi uiddat den cawesake apa jannah lil muttaqina kanggone wong kang padha wedi marang Gusti Allah. Lanjutane khutbah Sayyidina Ali. Besok iku sakbare ana kejadian kaya ngono iku. Tapi ana dina nek kono ana swarga. Swarga iku ambane luwih amba daripada pira-pira langit. Luwih amba daripada bumi. Lah iku disiapno kalian Gusti Allah kanggone wong sing do padha takwa, wong sing do wedi kalian Gusti Allah. Terus niku nalika kaum muslimin do nangis beguguk ngoten. Sayyidina Ali ndukekaken ku khutbah tapi nek kono iku ana kenikmatan swarga. Sing swarga iku luwih amba daripada langit lan bumi. Mulane niku dawuh Gusti Allah teng hadis qudsi niku a'datu li ibadiyas shalihina ma la ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara fi qalbi bashar. Terus dawuh Gusti Allah teng hadis qudsi niku aku wis tak siapno, aja kuwatir. Wis tak siapno. Kanggone wong-wong sing saleh, sing do apik-apik. Sing mripat ora tau roh. Kuping ora tau ndungu, nek krenteke ati ae. Ora tau duwe kumrentek kaya ngono, saking indahe. Saking indah di menika swarga. Ngoten. Niku dawuh Gusti Allah teng hadis qudsi ngoten. Pun. Ajarona muga-muga nyelametake ing kita sapa Allah Gusti Allah minal adzabil alimi saking siksa kang banget larane. Wa ahallana lan manggonake Gusti Allah ing ingsun wa iyyakum lan ing sira kabeh darun naimi ing omah panggonane pira-pira kenikmatan. Ngoten. Dados mantun-mantun Kiai Musonef nek ndonga ngoten. Muga-muga Gusti Allah nyelametno kita kabeh. Yo aku yo sampean kabeh. Mungkin dikane Kiai Musonef. Terus dipanggonno besok dipanggonno panggonan pira-pira kenikmatan. Pira kenikmatan di menika swarga sing nikmat. Ngoten. Niki ngendikan Kiai Musonef. Mulane kula panjenengan sedaya niki teng bulan Ramadan nggih kesempatan niku pados niku damel sangune swarga. Muga-muga mawon kula panjenengan sedaya saestu dipun paring keselamatan wonten ing donya, slamet wonten ing akhirat, bejo wonten ing donya, bejo wonten ing akhirat, mulya wonten ing donya, mulya wonten ing akhirat, saanaturun kula panjenengan sedaya ila yaumil qiyamah. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Tawwab, tub alaina. Ya Tawwab, tub alaina. Warhamna wandur ilaina. Warhamna wandur ilaina. Ya Tawwab, tub alaina. Ya Tawwab, tub alaina. Warhamna wandur ilaina. Warhamna wandur ilaina.